Para sadherek ingkang dipun tresnani lan resnani Gusti, Shalom. Derek nepangaken kula Kusumaning Ayu Chandra Dewi saking GKJ Wonogiri Klasis Wonogiri. Kula badhe ngandharaken renungan Sabda Winedar tanggal 18 April 2019. Waosan dinten menika kapetik saking kitab Yesaya 2 ayat 1 dumugi 9, Jabur 3:6 ayat gangsal dumugi 11, Ibrani 9 ayat 11 dumugi gangsal 11, Yohanan 11 ayat 1 dumugi 11. Ingkang kaparing jejer sih kamirahanipun Gusti. Ewadene waosan kitab suci menika dados pepemut tumrap kula lan panjenengan sedaya. Kapetik saking kitab Jabur 3:6 ayat kaping 8. Iba-iba ajining sih kamirahanipun paduka duh Allah. Para manusa sami ngungsi dhateng auping swiwi paduka. Dunya menika menapa wonten panggenan ingkang aman kangge kita? Tamtu kemawon wonten. Nanging kanthi setunggal syaratipun inggih menika boten wonten tiyang duraka ing panggenan menika. Perkawisipun tiyang duraka menika wonten ing pundi-pundi panggenan kados jamur ing mangsa rendheng. Ing saben panggenan wonten kemawon tiyang duraka ingkang gesangipun remen ngindakaken durakan lan boten peduli dhateng Allah. Tiyang duraka boten ajrih dhateng Gusti. Temahan ngrantam-ngrantam kadurakan utawi piala wonten ing patilemanipun. Menika nedahaken bilih pagesanganipun tiyang duraka namung dipun kuwaosi kadurakan. Ing negeri berkembang kados dene Indonesia, kadurakan sangsaya dumados. Menawi kita nggambaraken kita gesang ing panggenan ingkang kebak kadurakan, boten wonten panggenan ingkang aman kangge kita lan anak-anak kita. Kados dene ingkang dipun serat ing Jabur 3:6 ayat 1 dumugi gangsal, ngengingi panyerat Jabur nyuwataken sih kamirahipun Gusti dhateng umatipun. Tegesipun inggih menika sinaosa kita kakupang dening kadurakan lan piala. Ananging Gusti badhe mbekta kita wonten ing auping swiwinipun temahan kita aman. Kadangkala kula lan panjenengan rumaos kuwatos tumrap menapa ingkang badhe kalampahan ing kula lan panjenengan menapa dene anak-anak kita ing mangsa ngajeng. Sedasa taun ingkang badhe dhateng menawi kadurakan lan piala ing jaman samangke sampun kados mekaten nguwatosaken kados pundi ing sedasa taun malih. Jabur 3:6 menika maringi kekiyatan panglipuran lan pangajeng-ajeng tumrap kita bilih sih kamirahanipun Gusti badhe tedahaken dhateng para umatipun. Sumangga kula lan panjenengan pitados bilih Gusti ingkang dados pangayom tumrap kita lan anak-anak kita. Jaman ngalami ewah-ewahan, ananging sih kamirahanipun Gusti tansah kalangajengaken dhateng tiyang-tiyang ingkang wanuh lan resnani panjenengane. Keadilanipun kangge tiyang ingkang tulus manahipun. Mekaten sabdanipun Gusti, puji syukur kunjuk Gusti. Matur nuwun.